Ya Allah, apa mulai terpesona mbak aku kudu mempercantik diri, perbanyak uang, cek no apa tambah bergairah melihatku. Lah tapi duit endi ki aku boleh utangan nandi ki. Sri, Apa kan mau tak telan iki kan guyu-guyu dhewe. gak apa-apa, kon kate nandi. Kakak, kan niku lali wis mari oleh atene gak nyang ya kan yo. Iya, aku kate jalan-jalan ambek anakku, aku repot saiki. Ya wis titip nakun ki mang kewowoken kon kok double-double. Gak, aku titip bapakmu gak mau catet. Kok isane iki lho? Arek iki Wis ora budal dhewe. kon kudu sama dirasani wong-wong. Bapak. Gendut iku mes mari oleh, tapi ora gelem nyang saiki. Bapak, aku bapak dirasa. Kon niku cok. Aduh, kon niku mlebes Kon kon niku. budal dhewe, gak usah jajak aku. Mlebes. Bapak, ampun. Tabu aja aku. Loh, kontakku gimana Andi? Duh, gara-gara omong-omongan ambek Sri ku mah malih lali. Ya Allah, mau Andi ki mang. Ya Allah. Duh, di utekku ancene mikirna abatok, mari pikun aku.